Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekasih lawan khas tegese khas nyampusa setya putra pangekesi tur angkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu kabeh? Tansah sehat lan tetep semangat sinau bebarengan basa Jawa. Ana ing urip bebrayan, kita tansah migunakake unggah-ungguh basa marang wong tuwa, guru, kanca lan liya-liyane. Mula saka iku, materi kita dina iki ngenani unggah-ungguh basa kanthi wewatesan basa krama lugu lan krama alus. Basa iku minangka sarana kanggo komunikasi. Mula anggone nggunakake basa kudu trep, kudu mangerteni marang sapa sing diajak guneman. Mula basa iku nduweni unggah-ungguh. Dene unggah-ungguhing basa iku sabenere akeh banget. Nanging ing wektu iki kita mbahas rong perangan wae, yaiku krama lugu lan krama alus. Krama lugu. Basa krama lugu yaiku basa kang tetembungane krama kabeh tanpa kecampuran karo tembung krama inggil. Basa krama lugu iku dienggo guneman kanggo kanca sing wis kulina utawa padha derajate lan kanggo ngajeni. Kanggo garwa marang sing kakung. Kanggo sedulur marang sedulure tuwa kang luwih cendhek derajate. Wewatone basa krama lugu. 1. Tembung-tembung sing ana kramane diganti tembung krama. Dene sing ora ana kramane tetep ngoko. Tuladhane, aku arep tuku woh-wohan kayata pelem, nanas, gedhang, lan anggur. Didadekake dadi basa krama lugu. Kula badhe tumbas woh-wohan kadosta pelem, nanas, pisang, kaliyan anggur. Tembung tuku diganti tumbas. Tembung tumbas kalebu basa krama lugu. 2. Tembung sing magepokan karo diri pribadi sing ana tembunge krama tetep dikramakake. Tuladhane, kowe apa wis weruh omahku? Saiki adikku wis mulih. Didadekake dadi basa krama lugu. Sampeyan menapa sampun sumerap griya kula? Sapunika adik kula sampun wangsul. Tembung kowe diganti ngangge sampeyan. Tembung sampeyan kalebu krama lugu. Krama alus. Basa krama alus yaiku
Basa kang digunakake kanggo pacaturan kang nggunakake basa krama kang alus. Nanging yen kanggo awake dhewe tetep nggunakake krama lugu. Basa krama alus digunakake déning anak marang wong tuwa, murid marang guru, wong enom marang wong tuwa, wong kang lagi tetepungan. Krama alus. Wewatone basa krama alus. 1. Tembung-tembung ngoko sing ana krama aluse diganti nganggo tembung krama alus. Sing mung ana krama lugune diganti tembung krama lugu. Dene sing ngoko ora ana tembung kramane tetep nganggo tembung ngoko wae. Tuladhane bojone Pak Tarji tuku gedhang pelem karo apel. Yen didadekake dadi basa krama alus, garwanipun Pak Tarji mundhut pisang pelem kaliyan apel. Ana ing tembung iki bojone krama aluse garwanipun. Bojo iku garwa, panambang diganti ipun. Sateruse tuku. Tembung tuku krama aluse mundhut. Gedhang krama aluse pisang. Pelem ora ana krama aluse dadi tetep pelem. Karo krama aluse kaliyan. Apel ora ana krama aluse dadi tetep ditulis utawa diwicara apel. Loro, tembung sing magepokan karo diri pribadi sing ana tembunge krama alus ora dienggo. Sing dienggo tembunge krama lugu. Yen ora ana tembunge krama lugu, sing dienggo tembunge ngoko. Tuladhane nalika anake bulurah lara, anakku durung mulih. Ing kene ana 2 ukara. Sing sepisan anake bulurah lara. Kaping pindho anakku durung mulih. Coba dipirengake yen dadi basa krama alus. Wedal putranipun bulurah gerah, yoga kula dereng wangsul. Ing kene isa mbok pirsani yen kanggo wong liya ngagem krama alus. Nanging yen kanggo awake dhewe utawa diri pribadi sing dienggo yaiku krama lugu utawa ngoko. Anake bulurah dadi putranipun bulurah. Anak dadi putra, panambang dadi ipun. Lah yen anakku durung mulih, anakku dadi yoga kula. Yoga iku kalebu krama lugu. Mulih tembung mulih dadi wangsul. Wangsul kalebu krama lugu. Telu. Tembung-tembung sing magepokan karo kewan, wit-witan lan barang, tembung krama aluse ora dienggo. Sing dienggo tembunge krama lugu. Yen ora ana tembunge krama lugune, sing dienggo tembunge ngoko. Tuladhane Pak Broto pikirane rada kuwatir,
Sapine sing lara ora gelem mangan. Tandurane pari akeh sing rusak. Yen didadekake dadi basa krama alus, Pak Broto manahipun radi kuwatos. Lembunipun ingkang sakit boten purun nedha. Tanemanipun pantun kathah ingkang risak. Ana ing ukara sapine sing lara ora gelem mangan, dadi lembunipun ingkang sakit boten purun nedha. Ing kene ana tembung lara diganti dadi sakit, tegese sing digawe krama lugu. Uga ana tembung mangan diganti dadi nedha. Nedha kalebu krama lugu. Dadi conto krama alus iku mau utawa conto ukara kang nganggo basa krama alus iku mau ora kabeh nganggo krama alus. Merga ora kabeh bab isa diganti dadi krama alus. Alasane merga kewan wit-witan lan barang ora bisa dikrama alusake nanging kudu nganggo tembung krama lugu. Cukup sakmene wae sinau bareng basa Jawa babagan krama lugu lan krama alus. Aja lali tugase digarap. Link wis sumadya ing slide iki. Cah sekolah do ngadeg ngarep gapura. Yen ana salah nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.